Tap-tap kae lho, tap-tap Malaysia apa? Heavy. Lima kaset kan toh? Iya. Sing CD kae lho. Makane kan dijiko diduwe-dhewe jiku kuwi. Sing gawe sapa iki ceritane mau? Iki Masa iki tuku kaca wong besar barang. Leh. Nang tinggo delok lho. Taruh aku STG aku. Lah sapa ngerti lho Kang ben buat semua. Lah iya. Megane lho ya. Ilmu kuwi rong mendalam aku. Narama guru. Waduh. Oh. Kok iso? Ganas menarane. Kok gayane wong ndi? Laro gaceng. Ngono lho. Oh, ganas ya. Lah ogros kok. Bahayane iki listrik kok. Kuwi piye? PLS sama listrik kok polahe kok ngene iki. Bah, hanya tremong piye. Ini nyetrem wae. Ora ilahi ya. Sebab ngene lho. Medeni. Kerjaan sapa ini kerjaane sapa iki? Parah iki. Kayak barang saka PLN lho iso ngecek kabeh ngene lho. Iki nempel bodi raya disegel pada selama jalan. Goodbye. Sesuk iki sone proses. Nek on bengi-bengi dimut. Iki kan biasane dijeglekne kan iki nyala kabeh. Ngono lho. Iki puk dijeglekne. Dionene kok ora nyala. Ya genah lho iki putus sama PLN. Lho, lah ya kan putus. Piye kuwi? Ganti kuwi. Ya wong iki empul trapone kok delok kondisine. Ya wis. Clear ngono lho. Urusane. Iki kabelane yo ndi iki pedhote mlayune iki. Sembuh iki sesuk prosese. Ngono. Ya tak dar-dar biasane banter lho Kang, malah mati pot. Nek ngono malah sing pedhot. Iki trampunge trampung sapotan opo ya? Bisa kaya ngono kuwi. Kuwi wae Aiwa. Tap-tap lho. Tap-tap kae lho, tap-tap Malaysia apa? Heavy. Lima kaset kan toh? Iya. Sing CD kae lho. Makane kan dijiko diduwe-dhewe jiku kuwi. Sing gawe sapa iki ceritane mau? Iki alat iki Galaxy. ndi? Iki yo. Kan Galaxy. Iki Hitek. Iki pengontrole. Ya Hitek lagi. Iki kone halo go. Ego. Power samene iki. Power iki Piro kuwi ya? power iki anu iki jenise 400-an iki. Masa 400? 50 ya 400 padha iki seri. Lah iki anu mung loro tok iki lho. Gandeng loro iki piro? Eko iki. Ya 300-an lah kuwi ya ketoke. Yes, sesuk kena-kena Ya, bengi-bengi urung proses. besok malam Jumat ya. Ya ora apa-apa sesuk awan. Masa Iki tuku kaca wong besar barang. Leh. Nang tinggo delok lho.